WA-an, konco SMA. Oh. Kowe kok ora masak sih, Bun? Aku pengen sarapan nih. Alah, tumben-tumbenan jaluk sarapan barang. Biasanya mangkat kerja ya mangkat. Wis kono mangkat wae. Aku yo pengen sarapan sekali-kali, Bune. Saya lagi musim virus. Aku kudu makan bergizi, biar ora gampang tertular. Sing high protein jare. Hah? Opo kue high protein? Koe arep panganan high protein. Kono engko balik kerja, nyesen nang sawah. Entuk beti. Goreng teh kue high protein jenenge. Sarapan-sarapan barang kowe iki, bergizi-gizi barang. Kira belanja apa? Belanja apa? Kabeh-kabeh entek nang pawon, onone uyah. Ini iki ke tanggal 1 gajian. Mbok yo gaji sing dientekke sik. Mosok yo ora masak blas ngene ah. Iyalah, wis entek kawit wingi. Wis kono pa ya? Ndang mangkat. Bawel nang omah wae. Cepet mangkat, engko balik kerja langsung cus nang omah. Kayak gajimu karo aku. Aku arep nang warung Yuk Bimo, bayar utang karo tuku beras, endok, lengo. Wis kono mangkat ah, ganggu sebel aku ah. Ya wis Bune, aku makasih yo. Aling. Delok kene lho, salaman ku ndelok HP wae. Wis kono mangkat cepet ah. Sek. Ki. Jembreng pisan, jembreng. Ya sesuk ono gombalan lemes ngene iki Bune. Tuh. Cek. Allah, Pak Babin pakaian toh. Aduh. Kon ndi kowe? Iki arep atur-atur, mosok rapat warga kampung. Ora salaman yo apa yo? Ya ora usah, lagi COVID-19 kok. Iki warga mau wis kumpul-kumpul, jarine mengko sore arep ngadake penyemprotan disinfektan. Apa kuwi? Pokoke kanggo pembersihan mengurangi virus neng kampunge dhewe Pak Babin. Oh, engko sore. Heeh. Ya aku melu. Barasar yo. Ya. Soalnya ono petugas saka dinas kesehatan Ya. terus ngei apa kuwi wejangan-wejangan apa omong-omongan karo warga ben ngerti tata carane. Oh iya lali aku e. Bune. Rene Bune, dilit. Bune. Duh. Iki mesti ngamuk meneh. Aku njaluk tulung. Jogokke masker nang ngisor nggon rak-rakan sing ana gelase. Oke lagi WA-an, importan. Malah dikon juga kayak masker. Ora penting banget sih. Bune, kan saiki program pemerintah sing anyar metu omah aku tunggu masker. Udah amat ah. Mau aku mah. Bune, tolong lah. Mau juga dewe. Bu Babin. Engko sore nyo ngomongi Pak Babin kon melu kumpul-kumpul warga nek cedhake pos kampling arep ana penyuluhan saka dinas kesehatan sing masalah apa kae COVID-19 soalnya kae arep penyebarane mengurangi apa piye. Wong aku rak dong, penting kok cah-cah karo warga-warga kon ning kono. Bu Babin, apik-apike nek wong Jawa ki yo Bu Babin melu nyuguhi sirup-sirup karo gorengan. Urung gajian. Duh, iya. Hah? Hah? Iki lho masker iki lho Bune. Kowe nek metu saka omah nggo masker. Ya? Wong aku ora tau metu kok. Ya wis apik ning omah wae. Ya aku makasih ya Bune. Mesti urung sarapan yo. Kok kowe ngerti? Aku mau krungu ngintek ning kono. Hah, sing sabar ya Pak Babin. Duwe bojo kaya kuwi. Wis tak omongane. Soale men rodok ajine karo bojo. Tenang wae. Emang kowe iso ngomong itu lho. Alah, serahke Om Dul Kemit. Wis terima kasih, Dong. Heeh, hati-hati ya Pak Babin. Ya engko sore ya. Aja lali. Iya. Alon-alon nek numpak. Assalamualaikum. Salam. Makasih Bune. Ya Allah. Bu Babin. Bu Babin. Alah, Buris Rowo. Apa? Tak omongi yo. Dadi wong wedok duwe bojo polisi kaya Pak Babin. Aja galak-galak, melas. Alah, sok-sokan kan nasihat aku. Aku kira sok-sokan. Kowe ngerti ra Bu Babin? Aku ki pernah sinau ning nggone kiai. Jenengane surgane anak ki ning wong loro, wong tuane, lanang bapak karo ibu. Lah nek surgane wong wedok kuwi ya ning bojone. Bu Babin,
contoh rumah tanggane Rasulullah. Rasulullah ki sangat menyayangi istrinya Aisyah. Dan sebaliknya, garwane ki wah ngurmati banget karo Kanjeng Nabi. Contohnya Rasulullah ki nek manggil garwane ki wah nganggo bahasa sing mesra banget. Nanti nganggo duwe karakter ngendikane ki nganggo paribasan ya Umairah sing kemerah-merahan. Bu Babin ki nyontoh kaya kuwi. Aja ngenani Pak Babin wae. Heh, bawel, isu-isu, nasati wong. Aku kira mungkin kemerah-merahan, aku ki ireng. Ya, tolong. Alah ampun ya. Sosokan, kaya pinter dewek wae. Awas sekarang nih. Arep jangan apa aku. Duh, ana iki. Berambang ente apa ponte. Piye ki arep nyayur? Wis lah, engko takon si Mbok sih arep nyanggon apa. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga Sidul bener ya. di samping Rasulullah. Jebule aku ki adus kok istri soleha. Kasih cintamu, Aku selalu bentak-bentak Pae. Nek dikon selalu yang jawab. Mas Pae, wis kerja golek duit. Aku ora bersyukur entuk gaji sakmono. Pae, ya lu ngapura ya Allah, ampuni dosaku. kulit putih bersih merah di pipimu. Dia Aisyah Ya Allah ya Tuhanku, ampuni dosaku. Selama ini aku banyak berdosa pada Pae. Bimbinglah hambamu untuk menjadi istri yang soleha, yang nurut sama suami. Pae, maafin aku. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda. Kenanglah aku sepanjang hidupku. Aduh, loro iki malah dul. Lunyu temen sih. Makane Pak Babin ngaget-ngageti wae. Kowe keset mau dul. Loh, lah kepiye to? Saya ilang zaman selamatan wingi pora. Jarine Pak Babin kudu on time. Engko selak ditunggu warga kan ya aku ora kepenak to. Aduh loro lah. Makane numpak motor aja biayaan. Ini tempat aku iki ya. Ya iyalah. Sudah arep nyemprot lagi. Ya wong mau jarine petugas dinas kesehatan wis arep teko, makane aku nunggone Pak Babin wong seduluran kok. Li ngomong marepe Rona. Musim virus kok. No. Pak Babin. Piye? Aku mau pas kowe lunga budal kerja mau, aku ki ngandani Bu Babin. Ngandani apa? Dadi ki aku mau ngandani cerita Kanjeng Nabi. Nganti mesra-mesraan karo istrine, garwane. Sopo ngerti kok Bu Babin berubah. Ora ngandel aku ngomongnya angel dul. Yalah, wong aja ngilani dhisik. Bahasane ki pesimis. Urung-urung kok. Ki wong ndi iki? Bune? Bune? Ngerti aku. Bune. Bune. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak sampun kondur. Wes Bune. Berubah ya? Bu Babin, bener nek ngono kuwi sing jenengane ngambung astane garwane nyium tangan kuwi padha karo pahalane wong ngambung hajar aswat. Apa meneh kaya Pak Babin nek wis ireng pol hajar aswate. Ya Rabbal Alamin, ya Allah. Pangling karo kowe aku ngerti kowe dul ya. Aku kan bareng ngaji. Jeneng kowe tak ganti Abdul Akemi. Nyuwun sewu Pak Mengke kan ajeng kempalan. Nek Pak ajeng siram napa kula siapke banyu anget. Duh,
Saumur-umur aku ora tau dol. Aku nek bojone godhok wedang paling nek jarangi pitik nyabuti wulune kae. Sik. Ora panas ki. Normal. Iya, Bune. Rasa repot-repot lah ndak arep godhok wedang barang. Mboten repot kok, Pak Hah? Kalau ikhlas lillahi ta'ala, Pak Ya. Nah, iki Masya meneh. Allah. Pak Babin, sing jenengane hiasan dunia. Ku yo istri yang soleh, kayak Babin ngene iki. Berubah toh. Aku kepitung budi kowe iki. Wong wis dilayani koyo ngono Sik. ki. Ono tes nang iki. Apa? Aku kan bar gajian. Iya. Iya, Bune. Gajine wis tak cukup. King. Ya, kayak biasane. Nggih pun. Pak mawon sing ngatur. Kula manut. Iya. Ora salah iki, aku. Bune. Ora usah kaya ngono lah. Ya, nggo Bune kabeh wae, diatur dhewe. Ya. Nggih pun kula kalih atus mawon lah, Pak Niki nggih Pak Omonganku kok iso mlebu ya. Cekap kok Pak Oh alah. Tenan, Bune. Nggih. Ya kok nek kurang-kurang ngomong karo Pak ya. Nggih Pak Iya pun Pak kula teng wingking riyen nggih Pak nyepak kayak banyu anget. Oh iya, Bune. Matur nuwun. Aduh, gregeten aku. Pengen tak ajak ning kamar tak pijeti. Sik Pak Babin. Kok jane iki kesambet setan apa to Bu Babin? Apa omonganku sing mlebu? Apa kesambet setan iki? Aku lagi Duh. ngerti iki. Syukuran gue kuenya. Dengaren. Butuh rokoknya. Alhamdulillah. Iki omonganku berhasil kaya ngene iki bedino Pak Babin. Alhamdulillah. Syukur. Ya Allah, jiwa miskinku berontak. Harus sabar. Semoga aku kuat menghadapi ini semua demi menjadi istri soleha seperti kata Pak Ustadz di radio. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bisa. Besok nek ana pembinaan ning kantorku, ngundang kowe iso berarti dul. Ya iso. Abdillah kemit. Ngajine ning Kiai Rubi kok. Kayak sapa sih dul? Iki ketoke saka Dinas Kesehatan Pak Babin. Parantirana yuk. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Dengan cinten nggih. Kula saking Dinas Kesehatan, Pak. Oh alah. Terus pundi wonten kesan apa? Maaf, mau tanya, apa betul sini Kelurahan Banyu Urip? Betul. Kelurahan Condong Sari, Kecamatan Banyure. Oh Bener? iya, betul. Terus pundi, Mbak? Mau tanya, rumahnya Pak RW sebelah mana ya? Oh, Pak Erwing. Lek dodok. Mriko, Bu. Pak Babin, iki sing saka Dinas Kesehatan sing arep penyuluhan karo nyemprot-nyemprot. Jenengan sing ajeng nyemprot, Mbak. Iya, betul. Saya di kesehatan. Nggih. Alah, Ayune. Mbak. Tinggal dengan garu mau dereng. Wah. Sapa meneh aku ngeduk ngobrol karo Pak Aduh, kok kayak Pak kayak genit-genit. Ya Allah. Sabar. Bismillah. Pasti iso. Pak Babin, wis Mbak, mangke tak anterke ning RW. Pak RW, ayo. Mikir kowe. Motor sapa ngeter-ngeterke? Aku sing ngeterke. Susah mikir. Babin nyap piye? Tenang tuh. Wis tunduk aku. Hajar asuwat kok. Ayo, Mbak, tak deleke Pak De Babin. Iya. Aku piye Pak Babin? Mlaku. Berangkang ya, Pak. Enggak. Pelan ya. Tenang kok. Yang kelok, kowe juga yo melu-melu ngerewangi bojoku. Apa? Ora omongi. Minggir geta tiu. Sapa kowe? Sapa? Wani mbek aku. Ora ngerti Bu Babi kowe. Dasar wedok kegatalan, bonceng-bonceng. Lan ae wong, apa? Tugas. Endi duit ke? Duitku. Jatahku, gajiku. Cepet. Jadi aku sing ngatur. Alah ra iso, atur-aturan barang apa? Kowe ya Pak yo, jadi wong lanang wis tak openi tak layani ngelunjak sese. Malah bukan kowe ndak liyane. Kalau Bune, kalau. Alah rasa kono-kono,